diukur lah waktu. Nek bahasa Yoni niku kamu akan toyane. Nggih. Nek toyo kan enak kok wis mulai rasa. Nggih. Pun repot. ora nek banyu ki lha nek sampean iso sambung kan papekno telono seneng. Lah kan nek telo itu mbaon ngoten. Kulo ngerti kulo nek kok ngali kuwi apal. Nah wis wong kecamatan iki kulo apal. Apa meneh nek saiki wong cara wong-wong pengurus sak ngisor kabeh usia kuwi. Iku ate. Nek terus dak ngukur piye iki? Ini dibaca izin dan panjenengan. Nggih oleh diukur. Apa kali niki tanglet mangke terkait riwayatipun. Lah nek wae piye iso? Pembuatan maksudnya kan apa asalnya saking pundi? Kalau misalnya sekitar sini atau dari mana? Terus Nek niku adoh. Napa? Tonggone nggone iki adoh. Oke. Nek masalah wilayah niku ngeten. Niki nek kula kan hubungannya kali keagamaan. Nek budaya kan ora masalah Islam kan enggak. Niki masalahe kula niki nancepne kalimah thayyibah nek kula mbiyen meguru tengene Mbah Man niku teng Wadengan. Gandri direk Wadengan. Nah. Jadi nancepne kalimah la ilaha illallah kuwi kapan bengi kula kan ngamalne 20.000. Niku nggih ndadekne ati. Jadi sinau kalimah la ilaha illallah niku iso nancepne ati iki go karuan 1002 iki sulung karuan. Maksudnya iso ngomong, iso mikir, iso maknani ning atine dereng karuan. Niki nancep niki masalah dites tenan. Watu niki kan iso ngolah ngalih. Ceritane. Nah, sing cerita niku orang yang bisa dipercaya, tidak mungkin orang itu ngapusi enggak mungkin. Ning karo ngombe ya. Nek gak ngakali diombe men. Nek gak diombe niku mungkin gak teteh. Biasa mawon. Nek ngawi kula apa? Jenengan putih Mbak men. Daleme ndi asli? Aslinya saya Sulawesi, Pak. Sulawesi. Iya. Jenengan? Jombang, Pak. Waduh apa ya? Jombang iki kulon to? Niki lek kula lek sing saking Ngawi kan Mas Pram kali niki napa Pak Hadi Mas niki. Terus jenengan? Kula Jombang. Jombang pundi? Kula Jombang Tembelang. Banyuasin, Pak. Lah nek kowe iki gak sah teko. Dene wonten ing saking Mojokerto. Kali kami kan memang kantor kebudayaan BP Kebudayaan Jawa Timur itu di Mojokerto Trawulan menika lho, Pak. Nggih Trawulan dene anu sapa Jumadil Kubro. Sentralaya menika. Nek Jombang kula teng Wonosalam. Wonosalam teng dhuwur ke mobil sektor. Kula mriko pergurune kula teng mriko. Jadi nek kejawen barang lapal. Iki kok kejawen. Lah watu ngeten niki sing niku ada cerita watu ngolah ngalih. Kula gak yakin. Tapi kula nduwe wong tak telepon, apa tenan nek watu kuwi iso ngolah ngalih. Nggih, Mbah. Coba golek ana, sampean foto kirimne. Dipoto, digoleki dikirim mriki. Sok kapan aku terne tenggone lunggarmu kapan? Tak lunggake, Mbah, bar subuh. Kula bidani iki 2 tahun tenan. Ya pas poso tarwiyah. Kula goncenge sepeda, kula gak wani leren. Masalahnya abot nek leren kula juga sing ngangkatne sapa. Nah, kula gak gampang percaya itu masalahnya kula ki omongane sapa men gak gelem percaya aku. Angel kula. Jadi nek wis nang nggone hakikat niku diomong wong sapa men gak gelem percaya nek gak dipraktekne dhewe. Nah, jare watu ki pernah teng isor ngoten. Niki nek cara disurung wong yo gak mungkin, akal gak mungkin. Tapi ternyata watu nang wis ora enek wong wani. Niku siji. Diomongin niku. Niki kula gawake trek. Nek liya-liyane niku enten sing mendhet. Niku digawa mulih wis mbuh pira ning kathah. Nek rambok olehne kuwi dicites sak anak putune.
Kuwi ceritane. Kula kan beneran dikumpulke kula gawake dam. Nek maune kula mendhet kan namung kali-kali kan sepeda motor. Lah, Nek wilayahipun saking pundi? tebih. Berarti mriko Desane napa? kan pengawas itu. Dadi ngeten iki nek jarene nek 10 rit wis enak. 10 rit dam. Tapi kan mecer-mecer. Di sana. Apa tiap bahan wenten watu, tapi niki wis gak enek wani lah. Mendhet watu nih gak enek gak mungkin wani. Lah kula masalahe kalimah la ilaha illallah niku mun pemancep teng ati. Wis nek ora enek pangeran sing wajib sembah kejaba Gusti Allah kuwi ora wedi sapa-sapa, gak wedi apa-apa. Sing dihadapi sapa men wani. Ngeten niki ceritane ngeten niki lah niki namung praktekne nansepne kalimah la ilaha illallah. Dadi ora kalimah la ilaha illallah tidak semudah kok diamalke diucapi tulisan mboten. Wong ternyata niku wong sing apal-apal Quran iki ora wani ngeten iki. Lah niki sinaune ngeten niki lah niki dites dipraktekke ngoten. Lah niku kula gawani terus kula gawe napa niku tempat munajat. Termasuk niku khusus ngundonga yo turu bareng. Niku rak watu ngeten niku kula gawe niki khusus niku. Niku ya tidak semua orang wani mlebu mboten. Jadi lah ngeten niki kok gak wani sebabnya apa? Lah niku nek logika istilah niku syariat niki dereng masuk. Soalnya niku nggih ada suara tanpa rupati tetap ada. Jadi tengah malam golek mriki. Pak Pur, Pak Pur. Niku kula iki kesel, kula nek gak kleru niku panjenengan. Soale manuk niki pun pinter. Sampeyan teko uga guru sampeyan iki semuni sik. Sampeyan mulai kemuni niki. Nanti sing manuk kuku niku. Manuk niki mboten muni, swara pit motor mboten enten. Digoleki mboten enten. Ya wis kula paham. Terus ngeten niki ada ketajaman hidung. Hidung ki mambu. Enten mambu sing ngeten niki berarti enten ngeten niki. Lah niki nek dipelajari logika gak iso. Ilmiahnya gak iso belajar sing ngeten niku. Niku. Ya. Istilah senengane kula memang nyocokne kali kalimah la ilaha illallah niku dincokne tengene ati tenan. Dan iki makane nek bangsa pusaka bangsa niku kula bidangi. Maksudnya niku tidak wis niku ngeten-ngeten mboten ngeten carane ngeten iki teng rasa teng anu mboten nek penggene YouTube lo kan gak seneng. Maksudnya kalau gak seneng dadi wong kondang mboten seneng wong kondang. Ya sekolah isu teng bawon awan. Ya salah-salah. Soalnya nek keliling istilah metu niku kula wis bosen. Wis bosen. Jadi makanya Ngawi kula apal niku enten 9 kecamatan niku ora kur jenenge, wilayah niku menapa. Niku Ngawi. Pemenang nek ngetan ke Pasuruan barang ya sing ngerti lah ngulon mengke Jakarta, Jambi sampai Malaysia. Di Malaysia itu 4 kali. Nah, ini prakteknya dungu kalimah-kalimah la ilaha illallah. Kita dan kita mboten iso niki karya syariat juga ada. Niku makanya kaya enten dari Jambi ini tidak semua orang punya. Nih tuku larang didol gak payu. Dan niku sing arep nuku sapa? Nek tuku niku larang. Ning kula njaluk. Betul gak pengen apa-apa, kalau senengane ngeten iki. Niki dipaket yo gak iso gak wani. Apa meneh pesawat gak wani. Kula parane akhirnya saat dari Jambi diantar ke sini. Ya, jadi nek istilah logika iki kaya ketua Dewan Jambi kok teko kene barang manyopo ya sampean ora nuntut mikir nang kono. Iki masalahe apa ya sudah. Wong kula yo biasa butine iki yo kerja nang bawon, nang jagung. Ya serapa ora seneng dadi wong pinjulismen kok. Dadi wong biasa penak ya. Nang bawon nyambet gawe ngoten. Niku ceritane sekilas ngeten iki, tapi ya enten wong sing wedi kali kula maksude niku ya sangka manute nek mulih nang bani gawonen gawa lu iki sepedane motor ya gak iso mlaku Pak. Wis gak wani niku pernah. Ngeten niku lho. Makane ya mungkin ora kursak kelurahan mbok sak kecamatan iki gak wani lan jek waktu. Gak wani.
Niku. Kami nih sebenarnya kan maksudnya kan melakukan pendataan. Iya. Jadi apa bukan untuk nopo ngambil memiliki jembatan. Jadi memang gini apa kami itu tugasnya menginventarisir apa objek-objek yang ada di masyarakat. Nah, kami ini kan kebetulan kan apa bidang kebudayaan toh Pak. Yeah. Jadi kan memang apa tugas dan kewajiban kami untuk menginventarisir terus mengetahui potensi dan sebaran budaya di suatu wilayah. Untuk di tahun ini kami laksanakan kembali dan apa di tahun ini juga ada beberapa salah satunya. Nah, kebetulan kemarin kita coba kontak dengan beberapa apa kami nyebutnya apa nggak informan nggak atau apa itu Pak Yono menginformasikan di beberapa tempat salah satunya juga di sini mungkin nanti bisa diinventarisir. Nanti di data kami juga tercatat kepemilikannya dari panjenengan, bukan dimiliki oleh kami atau bagaimana. Lo dimiliki man oleh kok. Ya cuman untuk saat ini nanti kami izin untuk nopo melakukan istilahnya itu perekaman data. Nah, perekaman data itu dicatat, diukur, kemudian dipoto. Nah, ini nanti suatu saat Pak, mungkin entah 5 atau 10 tahun lagi ada tim yang berbeda mungkin datang ke sini mengkonfirmasi apakah benda ini masih terpelihara atau bagaimana itu yang akan dilakukan. Nah, dan tugas kami itu di 38 kabupaten yang ada di Jawa Timur. Kebetulan wilayah kerja kami di seluruh Jawa Timur. Berarti sing tenggene mungkin itu nama Medion. Medion Ngurawan. Oke, Ngurawan itu. Kok nanti mereka? Itu Ngurawan itu ada ada museumnya gitu kalau nggak salah yang Iya, ada museum. Bahkan nanti mereka jadi pernah niku sengketa Bang. Termasuk tan pun kalau di sini kan Reco Banteng nggih. Dengan Tunggalar, menurut Tunggalar. Oh, Donggala. Nah, itu kan juga ada juru pelihara atau juru kunci yang salah satunya juga dari kami dari apa staf kementerian. Oke, mohon izin nanti biar napa. Tapi saya menceritakan detailnya kan juga iso. Mboten niki kami data secara umum mawon nanti seperti apa mungkin kalau bisa tahu secara spesifik. Oh ini dulu lokasinya di sana di sini nanti akan dicatat sama tim. Terus lokasi niku iya nek jenenge juga paham nang awas. Nang awas ya ngomong. Kalau lokasinya dari satu tempat. Enggak banyak tempat. beda-beda. Karena sebenarnya kan ini kami juga ada kegiatan yang namanya ekskavasi. Nah, ekskavasi itu kan memastikan tadi panjenengan kan sempat menginformasikan terserak nggih. Maksudnya di sana sini ngoten mencar untuk apa yang dari satu lokasi dan bahkan misalkan kalau itu mau diambil itu mungkin bisa sampai beberapa angkutan ngoten nggih. Niku katanya sopir itu seperti itu kan saya juga belum percaya. Barang dibuktikan itu memang ya. Tapi kalau seperti hari-hari masih musim hujan, itu kan belum kelihatan. Karena kan masih tertutup daun-daun jati itu. Tapi kalau musim kemarau panjang habis dibakar orang, itu kelihatan. Gitu loh. Ada yang masih terpendam. Mungkin satu truk masih ada. Nah, itu kalau seperti itu mungkin bisa menginformasikan ke dinas. Nah, mungkin dinas nanti juga bisa koordinasi dengan kami dari BP Kebudayaan Jawa Timur. Ada nama tadi kegiatan apa ekskavasi. Nah, kalau itu nanti terbukti ini spesial, itu bisa ada langkah lanjutan. Mungkin melalui kegiatan pemugaran, siapa tahu itu dalam bentuk apa bangunan candi atau apa yang memiliki nilai penting bagi masyarakat Ngawi. Itu mungkin salah satu manfaatnya. Nah, makanya nanti kalau misalnya ketahuan oh ini dari desa ini di hutan ini, lah mungkin ketika ada teman-teman yang melakukan kegiatan ekskavasi, terus di sana ada kehilangan, bukan kehilangan ya, ada salah satu objeknya yang mungkin ada di sini, oh bisa dikonfirmasi, oh ternyata untuk arca atau mungkin apa Linggayoni ini ada di apa nggak itu nanti itu bisa
tambah ini memperkuat apa konteks kebudayaannya kan. Jadi memang tujuan yang kami saat ini baru proses pendataan, pencatatan yang ada di wilayah Ngawi. Mungkin izin mungkin kalau teman-teman mungkin nanti nggak bisa mencatat semua, tapi mungkin akan dipilih ya. Iya, Ini kemalasan. Dan kami sampai sore ini kita buat apa ya? Oh, tuh duduk. Nek sampean gak gelem ditedang gak kata terang nih malah. Loh, ini kan udah masih Lah iya kan terang nih kok iso ora perlu diombeni. Enggak dudukin. Enggak beli lah. Enggak. Mungkin nanti ada yang apa nih digeser, paling dibalikin ke lokasinya untuk dapat dilakukan pemotretan. Iya, iya betul. Oke, Iya, nanti iya, apa rencang-rencang nanti yang bisa apa? Bisa. Diujukin.